Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang. Yo. Iki awake dhewe karo Laren. Awake dikepenake. Yo. Kok yo kembis-kembis. Yo wong wis tuwa, Kakang. Iki telake yo garing. Telake garing. Iki aku ngenteni wis tangkang. Lah yo ora ditakoni. Apa mburi kasatan kok yo iki? Sadae yo ngono. Kok kowe tangkang ora iki? Aku dalem wedang ngono. Iki yo wis tuwa. Yo, poso sik Kang, yo sabar. Iki karo pindane ning kene. Ya aku tak kenali wedang iki. Ya. Ayo Kakang, piye kematiane iki? Ijen sing banyu ora iki? Wedangku tak ono sik iki yo Kakang. Iki wis ketmau yo ora ngombe-ngombe ngono Kakang. Telake yo ngesek garing kaya ngene Kakang. Ya, wis ngene lho tak goleke kene Kakang. Ya, mbok menawa kene. Golekno kene. Ya, kopi matur ora? Lah kopi aku ora matur. Aku mau bar ngombe obat pegel rinu. Iki ya kopi teh ya. Iki kopi teh. Ya, ya tak unjuke sik ya Le. Apike kopi susu iki Mas. Susu ning kopi nah yo. Susu ning ngejak turu. Wedange kopi ning ngejak melek. Yes, ngene iki dhewe kumpulan iki prihatin ngene ya Kang ya. Iya. Panjenengan awake iki kudu prihatin. Ngose Kakang, aku iki arep takok. Iya. Kowe ngopo? Ditimbali karo sapa Kang? Kang Salam. Bapak Citra Salam. Oh, Bapak Citra Salam. Iya. Iki sajajane eneng apa to Kang? Oh iya, alhamdulillah. Matur suwun sangat nggih. Nggih. Mugi dadi ngamali panjenengan sing gedhe ngaten nggih. Ya iki karo Laren Kakang. Ya. Mamas, mama yo tuku es kono to. Endi kok ya ra tatanan iki. Cara desa wong santun kok ngono iki. Wong tak srotol. Iya Kakang iki gak kuwi takon. Ya. Awek dhewe iki dikon sowan nang kene iki karepe iki eneng apa ngono lho. Iki ya ngene ya. Toleh iki saperlu. Ya. Awek dhewe dijaluk nglumbu utawa pentas ana kene iki. Ya, saperlu anggenipun Bapak Salam nggadahi hajat ngono Kakang. Hajat iki. Madaran. Nggih. Ya, tasakur. Karo sami Gusti sampun maringi. Kowe iki asine Kakang opo le? Aku iki malah lali. Lah kowe nek nyeluk aku Kakang yo nyeluk tole lho. Sing bener piye? Sama kowe ya. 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 Kakek Tresno. Iki ngene. Iki sing sepisan awake dijaluk nglumpuk utawa pentas ning kene iki saben lu anggenipun gadhah hajat madaran setahunan. Oh, ngono. Ingkang sepisa menika kagem putune. Oh, putranipun Mas Ari Kico ingkang asma panjenenganipun Adi Mas Gibran Rizki Pratama. Oh, iya ngono. Sing kaping loro kuwi uga kanggo setahunan putune Ambalwarsa ngono. Ambalwarsa menika nggih menika putu anake podo Temi ingkang asma Agung Ramadhani. Ingkang paling tetenger sapa Kakang? Sing paring tetenger ya engko. Sapa kuwi lho jenenge maksudku kuwi lho. Oh, wis ngene. Anake putune Kang Salam. Oh, ngono. Ya, kuwi kanggo. Jenenge sapa? Mas Ari Kicuk. Ari Kicuk. Ya. Kok Kicuk ya? Iya iki ya, piye aku ya. Kicuk-kicuk ngono. Iya, tak kicuk itu nek ngundang ya ngono ya bisa ya. Sing pepindo anak wedok sing putrane sing asmane Agung Ramadhani. Oh. Setahun iki sing omahe ngendi to Kakang? Iki omahe musuk nek rak. Oh, susuk. Oh, musuk kuping. Musuk kupingmu budhek to iki. Iki mah iki urung tak koroki ngono. Iya, iya. Ya iki saben lho
ingkang sepisan para kadang sedaya disuni ngaturaken sugeng rawuh utawi didhawuhi donga mawujine ngono. Ya, ngaturaken nganti paripurnaning gebyar pentas seni reog Sri Buju Utama. Oke, alhamdulillah. Watune semono gedene. Ya alhamdulillah saiki reog niki wis kondang kawentar. Oh iya, iki ngikuti lomba-lomba ana kabupaten ping pindho entuk juara. Ya matur nuwun. Ya matur nuwun. Iki saka pentas ana ngendi wae sing ping pindhone uga Pak Citra Salam matur agung panuwun. Panjenengan sedaya berkah pangestu ing mugi-mugi anggenipun setaunan utawi ngalajengipun putra tansah dadi putra ingkang soleh solikah. Amin. Bangun turut nyang wong tuane, bangun turut negara lan agami ini. Dadine intine migunani kanggo tiyang sepuh. Nggih. Ya kok muga-muga jalaran aku putra Nusantara. Nggih. Kanggo mutang putune ngene ya. Karo nusa lan bangsa. Sing ping telune ya uga matur agung panuwun karo sedaya masyarakat sing wis ngewangi-wangi ya apa wae kanthi sadina upaya ya kabeh mau kasana. Sing ping telune ya iki masalah babagan keamanan kita selahke nyang para penonton kabeh. Ya muga lancar. Ora nek sing do tukaran ning son. Sing penting gayeng ngene Kang ya. Rasane dadak rame-rame ya. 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 Ya lur. Ya. Ya. Kacak. Joget-joget ning sing penting aman. Wis, ngene. Ya. Lek iki nggo karo ngene, iki disithik ana hajat iki dienggo kabulno. Oh, kabulke. Nah, anu iki diwusane gedhiang ning. Oh ya, segong mas eneng. Ya kak itu. Ya. Gatul gatul lo ya kan. Ya. Ya. Ila Jawa ila kan kaya wong Arab ya. Ra eda ngono ta kan. Nggih. Kabeh kawon nyekseni nggih, ngoten nggih. Sedaya mawon nggih. Yo Kang. Saiki. Iya apa sih esuk yo bubar to. Oh ya. Ya muga-muga sedaya ajatipun. Amin. Bapak salam. Ya. Putra keluarga. Ya. Tansah kae jabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Monggo sami nderek donga maring Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi sedaya hajatipun tansah kae jabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Donga ya Kang. Ya, yo donga. Monggo sedaya kula ngamini nggih. Nggih. Amin amin nggih. Nggih. Amin. Ya, ya, wes alhamdulillah itu cukup wis komplit. Ya, iki Bapak Salam. Anake sapa ki mau? Mas putrane Pak Ari Kito. Oh, jenenge sapa? Kanggo Mas Gibran Rizki Pratama. Oh iya. Yo. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama. Sing pindho kanggo Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama. Amin. Rabbana a'id lana fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina. Amin. Wa jazakallahu khairan wa jazakallahu khairan. Agung Ramadhani. Ila rohaniyati Agung Ramadhani. Sing siji sapa Kang? Gibran Rizki Pratama. Ila rohaniyati Gibran Pratama. Amin. Innahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana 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 rab
Nah, alhamdulillah menika sampun kupatipun sampun dipun sebut kalih Bapak. Monggo dipun keprokaken atas-atas. Alhamdulillah nggih menika nadar utawi raos pangraosipun Bapak salam sampun paripurna. Sik Mas, ku ya dikepung kene. Kene ngepung amin kok ora gomblok buahe. Gomblok ku. Iki yo ngono. Seksi kok mangan. Apa yo kur. Wah, iku wis ra cedhok. Yo mangan lho, Sik. Go. Bocah-bocah aku kan. Gini. Ayo, jompe kan, Kang. Nah, wis. Kang, kang, dadi total-total ya. Iya. Kang, kang. Thank you.
Yeah.